Kuku gacor. Kuku gacor. Kuku gacor. Wis. Anu kerasi dorong, udane rom. Profile terang salin wis. Kan wis salin apa ora? Kanang daftar anu kan ada gambarnya terong daftar apa kontak. Kan ada kontak. Ki profile ganti kono melok ganti apa ora? Oke gantos. Mosok. Dijual pira lek? Ndi? Kuwi. Wah, ini nayo kok didol. Nah iya. Karo utar tuku 100 lho. Lah kok 100 piye iki aku. Terus karo Dirman dijoli manuk loro. Ana apa kowe? Manuk puter loro ya. Ana puter wis manggung ae. Joh aku. Manuk di karo Romel di sorting ren di pasarne. Pitike mati lek. Hah? Pitike mati. Alah, bekes ra iso panopan kok terai. Balik manuk. Balik.